Kurang pangandel. Panglimbang 5 menit dina Jemuah Kliwon tanggal 19 Desember taun 2020. Kapethik saka Injil Lukas bab 1 ayat 5 tekan ayat 20. Kahanan kurang pangandel bisa tumempuh marang sapa wae. Nadyan bruder, suster utawa rama kang nuwun sewu pakulinane sembayang lan lelimbang sabda bisa wae ing mangsa-mangsa tartamtu ngalami kurang pangandel. Kurang pangandel ndadekake urip rohanine kembo amarga kurang bisa mangerti karsa dalem Gusti jroning uripe. Kahanan kurang pangandel kaya cecala ing waosan dina iki dumadi ana pribadi sawijining imam kang antuk ayan misungsungake kurban ing ruang maha suci padaleman suci. Asmane imam mau Sakaria. Ing satengahing nindakake kewajibane, Imam Sakaria kang wis lungsi yuswane iki katekani dening malaikat Gabriel utusan dalem Allah. Marang sang imam, malaikat Gabriel mbeberake rancangan dalem Allah mligine kanggo brayate Sakaria. Wosing warta, malaikat Gabriel ngabarake menawa Elisabet sisihane Imam Sakaria bakal ngandhek lan nglairake sawijining putra lanang kang kudu ditengeri jeneng Yohanes. Malaikat Gabriel kanthi akeh-akeh mbabar rancangan dalem Allah sarta kepriye rancangan mau bakal dumadi marang Yohanes calon anake. Nanging warta iki kurang antuk tanggapan kang ngepenakake. Imam Sakaria kang kudune kandel ing kapitayan lan wulet ing pangarep-arep marga tansah gegulang sabda dalem Gusti pranyata kurang percaya. Kados pundi kula saged pitados? Wong kula menika sampun sepuh, dene semah kula ugi sampun sepuh. Umur lungse ndadekake Imam Sakaria kurang pangandel. Umur kang lungse ndadekake daya-daya seksuale wis mlempem. Ora lidhok menawa brayat Sakaria asring sinebut uga brayat kang majer. Akeh pengalaman kang nuduhake langkane wong umur lungse padha duwe anak. Mula saka iku, tembung-tembunge malaikat Gabriel mau ora nancep ana ati alias ora dipercaya. Mbok menawa uga marga pangarep-arepe wis entek jalaran dungane kang seprene kaunjukake tanpa kendhat kanthi paribasan nganti kentekan eluh ora kakabulake. Bareng ana malaikat Gabriel kang ngabari menawa donga-dungane wis kapidhangetake dening Allah pranyata malah kurang percaya. Imam Sakaria lali menawa Allah Maha Kuwasa bisa tumindak apa wae ngatasi panemune manungsa kanggo mujudake karsa dalem. Kurange pangandel ndadekake Imam Sakaria ora mbuka ati mringsih kanugrahan dalem Gusti. Awit kurang percayane mau, Imam Sakaria ketiban supata ora bisa guneman ketuk anake lair tembi. Para tresna pelem kinasih saka wasan dina iki bisa kadudut sawijining piwulang menawa Allah Maha Asih kagungan rancangan kang becik kanggo saben umat pilihan dalem. Kang kabutuhake saka umat dalem yaiku percaya lan percaya, senadyan percaya mau ana jroning kahanan kang ora gampang. 100 taun kepungkur, kahanan saemper wis dumadi marang sawetara paraga kayata Sarah, batihe Bapa Abraham, uga batihe Manoah kang nglairake Simson. Suwawi sami munjuk, kunjungasna dalam Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Allah Maha Asih mugi katambaha iman kapitayan kawula. Mugi kawula boten gampil nglukru rikala donga-donga kawula dereng utawi boten enggal kinabul. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci kados mula buka sakmenika sarta salami-laminipun. Amin. Kunjungasna dalam Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.